Selamat menyaksikan. Kurang ono iki rezekine anak soleh kok. Iki nyaku bodho ngingeti iki kok. Hah? Wes anu muga-muga rezekine wong bakul SK tambah meneh. Amin. Hah? Nyaku wong wis wayang esok. Iso nek sabar iso wong edan ya kok. Jalur lagi gue, belum larang mata lagi. Masa dilongi nih kayaknya. Malah orang lagi. Autoran, berang ube berang. Walah, pang, pada simbalan loh. Pang, sebelas orangnya, biye uno, neng lapangan nih ISIS sama berang. Hong Kong.